Tek wadaan bayi turu. Kan entek ngomong. Ya ini iki turu. Kemulan. Numpak nih kipas. Masuk angin piye? Bubuk nduk. Kemulan. Nanti kesemen nanti. Awannya adem. Nanti kesemen itu. Kipasan apa-apa, kemulan sikile tok. Awake enggak usah. Domongi mana ta remas. Besok jareke njaluk potong rambut. Ninja. Lah iya kan ninjane wis dibenakne Mas Andi sesuk. Beli pick up. Su. Salim. Cukup. Piye? Kok wedak ngene Mas Minanku wedi lho. Ndi wedakmu nek ndi nggone? Kayaknya saya kembang. Ndi sar kembang? Ndi wedake? Ndi kae? Wedake ndi? Ya Jal aku pengen roh lek wedakan piye? Ya Jal, aku pengen roh lek wedakan piye? Ya Jal lek wedakan piye aku pengen roh. Tak atau. Piye lek wedakan? Aku pengen roh, selama iki aku enggak roh. Mbah, aku mlebu mau. Nek ndi gone wedakmu? Ndi wedake bayi? Wuduk iki. Ada endi? Soteke lengkap. Mau cekek ndi wedake? Piye lek wedakan aku pengen roh jajal. Kok mesti wedakan ngono Mas Minan mulih ngomong tebu mesti kaget. Jajal delok. Jajal wedakano jajal. Nang turu. Saiki turune awak rek. Direk. Begini ngelilir. Mana teman Mas? Yo, enggak oleh dolan ngono kuwi. Mahku. Salat apa iki? Kotor. Oh, kotor. Oh, wedakan iki. Nah, bubuk nih glimpung, sikile kemulan. Nah, manon. Nah, wis kemulan sikile tok Oh, dia nak aku. Ulane bolongmu to? Tukokne neh warna apa? Ijo jomje, bisa nak ini bisa. Tuku setengkas. Ditukokne njaluk tukokne. Ya, tak tukokne setengkas. Hidup ini pusing mikir apa? Anak abit. Wah, mikir manuk wisan trip nanti. Ame tutup. Ame tutup. Ya wes, ndang kono kayak bubuk. Mas Tapo esuk-esuk engko bakul. Engko awane tak terus potong rambut. Anta ninjane nanti pikir. Lah Mas Tapo repot lho tuh ngurusi dagangane akeh. Blonjo-blonjo. Kayak laris engko ya dingge metu karo kamu. Mbak Anjas dijak ora? Dijak potong rambut. Dijak potong rambut. Jalukane tunggone Mbak Anjas to? Mbak ninjane. Gandengan telu. Gandeng. Gandeng kabeh. Karo sapa? Mas karo Mbak. Jalukane wong telu. Numpak ninja.